lagi di channel Vino Saramayo. Ya, kali ini yo guys, bakalan mau neng jeruk pemirsa. Di kongkon Mbah Sri, ya di kongkon mergawe mbopo, gung reti. Ki mang tak bersihkan wonge teko ngene. Lip, Pak Evino mergawe ning kene wong apa ora? Wong tak bersih, guys. Terusan di sumah yo WA ngono lagi, ayah tak kongkon rono enek opo. Biasanya ki nek teko ngono kuwi ape dikongkon mergawe. Saya sendiri juga belum tahu wong soalnya orang tak bales. Lah yo. Ben gak usah dibales wong engko bingung. Dadi nek langsung moro kan diteko iki des ngene enek opo le. Mbah Sri enek opo ngono yo yo yo. Oke. Wes kita berangkat dulu neng jeruk pemirsa. Kiayah, api di kongkon opo nanti kita tanyakan ke Mbah Sri. Oke, yuk kita berangkat, dadah. Delok leh rambute, waya potong pemirsa. Potong sisan gingu. Suwe-suwe. Oke, guys, sudah sampai. Siapa ini? Assalamualaikum. Ini. Pasti gaya lo anu jamu. Rono gak yang ngomong, aku mang. Ke saya kira aku gaul guys, delok HP nan terus ngeri pemirsa. Kayak Mbah Min. Lagi mantar siapa? Tuku, pira. Emu. Potong emu, ya ngomong. Ngomongnya pitong ewu dibeli duit ya aku mas ayo ini sebadan itu kurang lho ayo di api ini ki tukung ini ki wae senoran alah alah mas ayo tering ting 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 nah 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 tering ting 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 eh gini aku lho lek Sri mana di lho wae ya ben tuh engko tak gawe. Gege to ya wis jam 2 kok Vinus lak ngaji. Yo etan wonge celuk-celuk mengko. Kopi ya warung. Mah anger iki. Eh, berarti montore Astreane mosok eh ya dinggo ngopi mang. Kelo guys, nang itu tak buka. Nang betul. Mbok kan apa? Apa mbok kan apa? Gak popo. Juga ale, juga nang isor gak ketok. Burung enak. Dimah gak mbok anu. Sono bar iki wae. Mbae tang itu. Ayo tempe ngin. Juga ta le. Apa ada? Ya, juga ya. Kompor saisa. Juga ora ketok. Enak apa le? Lho. Heeh. Lho, mbae yo tempe ngin njaluk saisa ning dhuwur. Oke. Okay. Wah, pengen glowing ya. Ya emang wis saling mbek bae perung, yo. Wes monjo wes lho. Turu diubrak-ubrak iki. Iya bene. Wis. Jajarene kamar mandi. Paring sawam. Heeh. Heh? Iya nggih. Pari sawahe di syuting. Da yo. Sawam. Mbah Yun. Piye parine sajake iki? Ali ning ndi Ali? Apik, Mbah. Apik. Apa? Heeh. Merah. Ya, saya merah. Merah. Bagus. Merah juga. Kuwi lho ndang ngomongan mbek Lek Sri. Wis lho, ana apa Lek? Lho. Kadhe kordola kan mangan jere. Enggak masak. Wong ora masak. Wong apa tau masak. Lek rasa aku juga iki Lek. Gue. Ayo. Kongkon gawe apa? Kan gawe anu ade sesan. Terus? Ini pokok gawe ada isa-isan. Apa? Mergawe. Nanti. Aku ningakan nih aku weng nih pak. Nah, iya kok. Iya. Kilo melok mergawe bose ini kini. Bek kuli ngono. Bek kuli. Diutang. Diutang nih jadi ini gelem diutang. Iya. Dan nanti lek suaci nih omah orang gelem. Si gelem lo ya. Nah apa lah? Kak ketok rai. Seli. Angkat badan. Ayo ya, selanjutnya. Ya, Bi. Share. Ada mau. Kira. Ya, Bi titik C. Heeh. Itu enggak uri. Ning ndi nggone ayo dono. Ayo, Lek. Iya. Iya. Kayak bang anu lho.
Duh, senjipok siapa ya leh? Titip kok. Parona leh. Yo, tapi bayarku nek gue ada yang bang. Jo, yo ke cendeng kemah ya. Ayo mengguri. Lek Sri kan apa yang gawe yo? Mas Rokan kan wangnya moh. Wangnya kan moh yo. Tukang diwe moh, dia kuri. Aduh, wangnya ngomong gue kayak kok malah mergawe. Yo, wes terena. Enak musik. Peng di. Panggungnya ini kini ya? Ini wis dirbel lho. Ya ya dirbel. Pilih swaji wi paling. Heeh. Lah padahal lek swaji ning omah yo. Nek nane. Kakak wen swaji. Oh, aku ning kene iki. Ada plan. Duh, karek kuwe. Aku juga. Kiciku, dari ngajak kuli yo wi yo. Yo wi. Monyo guys, delok. Delok. Apa yo wi? Lele. Lele guys, lele lele. Lele iki ambek pepet tak airo dicicit-icit kae. Iki delok enak jeruk. Aduh, kok jeruk sing tinggu. Iki asline tinggu ada titik. Eh, bu jodoh. Kayak wis ambruk. Ambruk. Iki lho pemirsa lelene pemirsa yo. Mangane apa nyo? Mangane apa? Gak roh. Iki. Apa? Mangane wong. Mangane. Mangane batang pitik kadang. Mosok? Heeh. Wah. Kayak man gede. Heeh. Pemirsa, pemirsa ternyata dikongkon gawe kamar mandi ambek Anisa Isan ning dhuwur koyo ngene kuwi ngono kuwi lho, guys. Yo yo. Monyet dan jaluk buyung upik lho guys Rene. Pemirsa tuh no. Mas aku dikongkon opo ngono sing Pak emang tak teko iya nang. Oh, tak kon opo Pak? Jarine. Oh, paling kon gawe nganu paling kamar mandi sing sing Pak iki ngono. Kon ana ning guritan gawe ning gugri ngono. Ya apa nek kudu ngising aku yo ngono pemirsa. Laran mlayu mengguri kono loro jare dadi loro. Cara mono. Apa siji adus sijine kudu nganu dadi mengguri kono ngono yo. Ancilan, pecicilan. Nek kok nek coklat. Lah, kira pemirsa monyo njaluk iki. Gak iki iki. Lah nek gak pane. Anu, wis jajan utek yang kubani. Ndak enak. Ya kan. Lah yo paling pis sing nek ayah tuku jamu yo kuwi paling tambune. Asak. Lah iki lho coklat. Lah kan biasane kan ora coklat, tak wacane sik tah dulu untuk apa guys iki guys. Khusus anak-anak dapat dimakan langsung dan diseduh dengan 3-5 sendok makan air untuk umur 3-6 tahun lagi umur piro anak umur 7-12 tahun satu bungkus nah ndek kae kejane setengah-setengah tapi dikuangan kabeh guys pae mbale bakul jamu anggerine ngono ndekne ngono mbah ben pengen iki mang gak wani ndekne ngene bu aku pengen iki lho. Petak tuh kok Mbak Ero ora usah wis ndang mak. Rek ndang Pak jiri sadha. Ku terima kasih kok ora mau. Terima kasih. Heeh. Ki gak sanggup banyu. Ngarep astagfirullahaladzim.
sampai 2000 piro. Sampai 2000 piro. Cek suwe. Wis tuku material apa rong? Heh? Lah kok bingung tukangnya digoleki. Maksudnya kan apa ae yo belanjane. Apa aja kita ngomong. Terus. Terus. Terus apa nih? Herbal. Tuku nang merendong ku lho. Tak tukokno aku piye? Kowe engko dadine nganu. Wong kan wis kenal aku. Aku dek nane tuku 630 cahlik. Keramik ya tuku dhewe ya ning kono. Gak ning kono lo ngareng. Ya ning Mbak Romo enek. Apa kita kok ini? Boten, Mbah. Boten, Mbah. Lho, ndelok tetep kurang pitik. Pitik, guys. Datere kandang pitik capek dinggo kamar mandi. Kamar mandine ning kilo kene dadi pindah kene. Mbah. Kok lek. Mbah, Bro. Nek tuku anu ning kono ae herbal murah. Aku nek nane 630 delah tuku 700 piro. Wis tau tuku uwi pasir semen lurusé. Karo lemes to. Oke. Okay. Wek njaluk kuli apa ora kowe? Mbah kok. Nek njaluk dudu nganggur. Kene pengen dan cepet yo caloro. Caloro lek cepet. Nggak kuli. Apa mbek monyo lek gak popo kuline yo. Ya. Ambek ilang ya. Ya karep kowe. Ilham sekolah no kok. Berangkat. Ya wis. Dan tuku material sesuk mulaine sapa niki? Sale yo karo nyekel ibadah. Ya saiki jek sungkan semono rebut kemis. Kemis. Kemis mulaine. Kemis ya. Wis duduk gak apa-apa dah. 900 dek kae. Mbok nek saiki lho ya aku gak ra aku. Apa? Ora apa-apa. Duh. Lah wis 100 go tuku material sedulur. Ora terus. Nek ngono ki ora sing biasa jongkok. Alah 120 paling. Sing apik. Yo. Karep kuwi murah lah iki. Mume mesti. Gak apa-apa lek ndak. Nek mulane iki gen keteleran sugih tuku WC ne sik. Kuncine kok gawe ning Hongkong. Lha le swaci karo. Le, piye lho. Kan le swaci piye? Wis dituk piye? Ngono ae. Ompo. Keuangan kok. Iya. Heeh. Wis sing ngentek dhuwit kowe. Wis ya kita pulang, Salim. Wis lek ya. Jerali dikuwati. Pasir le. Men, Wes dah ya pulang ya, Pino pengaji. Iya. Wes dah ya pulang ya. Wes saya pulang dulu. Kalau mau nyayu, kok malah kayak main kena ini. Eh? Dele. Wow. Satu lo nak bebay pemirsa. Tulah oke, saki dah bayut dah ngono tu. Wes saya pulang kok ra kowe. Dadah, bye dadah. Dadah. Ah. Wes jate masuk. Oh, alah. Acara. Kilo guys, cah loro kilo pengacara, pengangguran banyak. Besok.
acara. Lho panane marneng, guys. Sana marneng. Sana marneng le. Ben enteng le. Heeh. Benane kopi apa? Kopi. Buka. Entek iki, Mbak. Iklan iki le rasa omong-omong. Sepil re tepe. Wes ayo mulai. Mulai ya di sini. Eh. Lek kono metono. Joglo iki nggeher. Nyek, kok ada yang ngawur ya kowe. Mana lo, Dik? Lho iki iki bagus iki, Ben. Ayo pakai anu iki. Sipri mikas iki. Tiket. Ayo, ayo, Bo. Mulai. Lho kita apa isih? Iki wong e montore Nmax. Sepil. Wong e. Sepil. Tak kok iya? Disenggol dong iki lho. Yo le. Montore Nmax yo. Enggak, aku Supra. Ngomong iyo yo wis yo Prabu ketokno kula nyuwun selawati montore cilare ali gede halo le ngenyek ya kowe kalau montore kae dhewe lha gede-gede kuwi iso heeh ya apa wis arep mung piro bocor piro pitu itu gede banget ayo bu aku ate saiki bos kok ora ya mas iki le heeh. Wes gak nang sego gorengan ayo Mas. Ijek. Ijek. Cek lebihnya lek. Ayo ayo. Isih kuwi kok. Ih bos pom. Bosok. Lek bosok pemirsa iki. Wes saya mulai kok. Wes. Oke guys, wis tekan rumah ya guys. Ki mang dadine ning kono. Ya ana polisi Sri. Yo. Di kompor jadi kamar mandi karonan isai-saning dulu. Mulainya sapan kemis jadi pemirsa. Wes tekan dadi kon tuku material opo ae ngono yo nyo. Berarti. Oke. Wes dadi tutup. Duh wes ah. Wes yo guys lan hari ini apa kuwi cek lokasi ayah HP kerja. Wis yo guys rangku hari ini jangan lupa subscribe di lonceng dan like comment dan like apa selalu di share sebanyak-banyaknya di bawah iklan ku skip band terus gajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai hai ho ya dadah. Dadah pemirsa.